Hektor Koco. Iya. Siwa Surtayu. Minggiro mumpung dulu tak babati barisaning Soto Kurowo. Tampal lo tanganku. Orang bisa ngalahke kue terima meguru meneh parat. Nyo, tak geblake dadaku. Pidian. Mati kue, bongko parat kue. Mati kue, mudar kue. Mati kue. Mati kue. Mati kue. Mati kue. Elah, mati aku. Bari wong tuwa iki lho. Ya Allah, innalillahi. Alayeng iki. Mau-mau iki ngopo iki? Lagu ning Kurawa ing nguni batine bimanyu kena citra batine bimanyu kena citra ing pripun kabare Kurawa man? Alah, kaya telek le. Lah kok ngatur niku pripun? Wis. Swatama singkong omah ki nggawa gaman pirang-pirang ning kene iki tanding karo Setyaki mung dinggo bal-balan dase. Swatama mundur nggawa gaman nggawa godho sabetke pisan ning Setyaki, Setyaki nglundung Setyaki Prayetna. Sing jenenge godho diumbulke karo Setyaki tampane tangane Setyaki tutuke sirahe mak kros papa mak kluthuk mak pegungkung gletak edah Swatama semaput tak tari madang ora doyan. Terus sinten malih Surtayu Surtayu mungsuh Gatotkaca iki ora timun mungsuh duren. Surtayu kang omah ki mung gawa gaman pirang-pirang tekan kene mung diancepi karo si Gatotkaca. Ngantemi Gatotkaca ping bola bali mung diteke wae pisan kok sikut mak klupuk pekungkung sayane ya ora gelem madang. Tirtanata Tirtanata lah tenan Tirtanata iki mung pisan kluk ngene modar. Citraksi Citraksi pamit jare bojone ra pati penak awake.
Citraksi pamit wis, Citraksi pamit wis. Alah, terus sing nak jagak-jagake ya mung kowe mungsu wong loro kae iki masa ora ijigos. Apa aku dhewe sing kudu tumantang gawe? Kowe maju jagoku ya mung kowe kak leder. Pun mang minggir mriko. Wis ngati-ati ya Le, ngati-ati mungsuhmu ora enteng. Mungsuhmu ora kena sinangga miring. Mungsuhmu Setyaki Senopati Ndarawati sing kaping pindhone Gathukaca. Lah Gathukaca iki bocah ora lumrahi menungso iki cah kuwi. Sirahe karo dewa diganti karo sirah kelontongan utawa kelontongan wesi sarandune ngawak kabeh mung sarwa wesi. Tangane gunting sikile pacul uyuhe wedang kopi. Kula nek nganti kowe mungsu karo Gathukaca iki nek diuyuhi kowe mangapa ngene. Ora gubrah-gubrah tak weruh kowe. Oh, Setyaki bungke ora gelem minggat idyak mecedhel kowe lho. Saranane sing luhung betalapa kurang guling. Setyaki bungke kake mudara le briwa bungke briwa. Ayo ngantem le. Ora krasa. Ora apa-apa. Wah, mudhar kowe kliyeng-kliyeng gurudu. Mudhar kowe le. Yo! Oh! Oh! Wadiar kowe! Oh! Tersasana jaya, tersasana meneng tersasana jaya. Deng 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 tak deng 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 tak di di tak di di tak deng deng tak deng deng tak deng tak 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 deng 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 tak deng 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 tak deng deng tak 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 tersasana sayang, tersasana menang, tersasana sayang, tersasana tersasana telek, tersasana amblek. Oh,
kunceng kenceng langit kelap kelap katulir kinincang alis risang mawe kandrung saparang katulu kir muyak mayik ing piye pati sengguni Kurawa iso merantasi gawe opora dan Kurawa mboten kenging dijagake butuh sami sumingkir sedaya kantun panjenengan kuwi Kang Putra Prabu Surabrama Diraja. Surabrama Diraja Joko Talumpen dina iki babatana Setyaki karo Gatotkaca mati kowe. Hidyat Wakti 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 aku Wakti Sonyo pratangga pati windu wiyat Anoman mulin gumampang Wrakuna snangga miring kasekten liluweh ngetapi-tapi sawangan aku sawo Buta Pandhawa tata katiri saya Indriyak sosoro maruto ing Prabu Surabrama Diraja matek aji gundala sosoro wewoh kekuataning sang Prabu Surabrama Diraja pitung gajah pitung gunung gedene arang-arang metu nek sing ora mling sing digawe ora ditokke gandeng Pak Min kon ngetokke ya tak tokke iki buta gedhe dhewe sak purwa dadi ya iki ayo alas kobong co Buka saka kendang di sing jenenge Setyaki Gatotkaca kon majrak penyake sirahe Prata
Allah. Ya maju. Yeah.